dulang kakak dulu. Dulang kakak. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki DC dulang Dek Dinda karo apa sekolah dulu guys. Enten derek Pak Dinda, derek Pak Dinda coba. Oh nyuwun permen, nggih sik guys, ngladeni bocil loro ki lho aku. Bocil Dinda karo bocil Sa. Ini Nduk. Sik sabar. Tak dulang kakak Dinda nggih. Iki mau desih ki urung mateng guys ceritane iki. Tak jalukno sop tante ki ngesop wis mateng. Desih ki urung mulai masak guys iki. Pikirku kan segone desih kan wis mateng. Kok karek manasi sayur. Sayure tak panasi ngono ae. Paringno Pak De nggih. Kae Pak De ning jaba. De HP-ne De, ngono nggih. Dulur ki nek edak ya ngene iki ya guys, penak. Cara ngono ki berdekatan. Kok sing siji urung mateng, sing sijine wis mateng. Kok kadang desih mateng dhisik. Kok anake endi sing ape budal sekolah nggih, Duk. Iki lho wis mateng aku. Duh mbah njaluk sego, mbah njaluk abine, mbah piye ngono ya guys. Dulur ki nek edak ya ngono. Nah. Kae ning jaba kae do rundingan. Rundingan opo kae Mas Bagus, Mas Ajis karo Mbah Damin, Pak Su, Pak Detris. Ramene. Sa. Awas lho, De. Sa lho, De. Rene teko kene, rono ki teko kono. Aku ki ditawani iki sepurane. Tapi kok dalane penak kene ngene. Wis duwe dikirimi kok ngawi. Ya penak rene lek wong kene metu dalan. Mbah Damin. Lah Mbah Dok gak diomongi ya? Melok tuku apa ora? Gak wis tak. Telas. Sare tok wong loro e. Ngono cara neh ya golek rombongan neh. Lah yo, kan medone sak arah ngono lho Mbah mbek gone Mbah Kong ya. Pak Edian. Iya, engko Pak Edian Mbah Kong. Iki meng saret cuma isi 230 200. Jane iki sak saret jane. Lah iya. Rombongan neh. Mbah Dok tak omongane piye ya, Mas? Karo sapa kono bergolek. Lah iya. Jajal sih. Pokokane malah jumadi lek karo cah nom. Sak-sake 6.000, Mas. Apik-apik. Sik jajal tak omongane sik Mbah Dok ya. Mbah Dok tak omongane sik, Mas. Tekan jaluk kowe. Sapa? Lah mbok kek ndi ya? Aneh ya Pak Su malah njaluk telek pitik ya pitik kek endi. Lah iya, iki lek kayak latar kene kok. So. Pertanyaan iki jan model-model iki. Mbah piye kok. Pak Su yo ngono kuwi, guys. Wong iki nglucu, nglawak ngono ki nek nuju. Oga, ndek iki bar kelan menir aku. Iki menikmati, guys, ning belakang rumah esuk-esuk blusukan ning nguritan iki lho, nyepili kates-kates ki nggih do sakmene iki. Endik-endik guys. Arek motel sok menek pengen nyayur. Sengenge agek mulai muncul iki guys, agek terbit. Sengenge gak ketok ya sengenge. Rupane oren. Iki suasana di pagi hari guys, blusukan ning nguritan. Delok sengenge muncul kalau guys. Tapi nek ning HP kok gak ketok ya. Nek diingeti langsung ini kok ke oren-orenan mantes ngono lho. Isek kabut. Cek isuk ya Dek, ya guys, masih 5:30 pagi. Golek hawa njaba guys, iki dhisih wis bar korah-korah bar nyapu. Engko masake ya wis
Apa sing saeneke ning kulkas ngono, guys? Isih enek terong, kacang. Isih enek sayur, isih enek sop-sopan, isih enek pentol. Dintakno sik. Kok blonjo-blonjo ae ya, guys. Sing kuwi dipangan dhisik. Iki enak jamur, iki jamur enak apa jamur jamur apa ya guys, iki enak apa ora? Walah, Dek Naya dolan dhewe aku. Oh, alah. Mak ngono. Kok perasaan terong iki ora tau enek wohe ya, Pur? Oh, iki apa? Wis do mintip-mintip. Do mintip-mintip, guys, wis enek wohe. Arek ngenteni gedene iki. Lho. Tapi yo koyo dintupi nyawa apa iki godhonge barang koyo ngene. Do bolong kabeh. Terong lomboke wis enek wohe iki lho. Nah, kok kene sengenge tambah ngono ki lho. Parine iki wis meh do jebrol iki, guys. Sakmene-mene iki, ngene dhisik iki wis mulai ambyak. Wis mulai do jebrol. Muga-muga slamet ngantek tuwek ya, guys. Ngantek digawa balik sampai nganu ki cara enek tikus yo ngincipi tapi aja nemen-nemen. Sing duwe yo mbah piye-piyene dibagi. Kuwi mam apa lah esuk-esuk mangan apa? Ayo nyapu kene. Lah sapune mbedok rene. Siapa melok nyapu ke lo? Ini, Dek. Mbayani ya. Dek. Ya, yo ngasih mateng ah. Alah, kalau Dek Sam mantuk kalau. Ya. Oh iya Mbak nek nyeluk jere yo. Oh, bisa gitu. Petuk balane. Kemang blonjo ngalor apa ngidul? Mbak Nik berarti urung mangkat ya? Gak boleh sini. Mbak Nik urung mangkat. Baju gak sini mangkat. Lah iya. Mbak itu Piye? Kenapa? oh berarti ki Anu do niliki rono? didaya karena Pak Hiru rek Heeh. boleh udah ki paling ndi berarti niliki kuwi ya. Iya, dan cepu ya. Yan, cara mana kowe sesuk yo nggo motor dhewe? Nggo motor dhewe nek pas kuwi. Lah aku yo. Lah karek kowe
aku ki gak wani gonceng. Loh, lah iya nek oh ronone gak wani. ya aku yang nggo motor dhewe lah Pak De yo ngono. Engko bleke ditaleni mburi tekono ban. Wong lah ya dene. Elon-elon lah aku ya elon-elon. Balane ngajak mlaku tapi nek tak eling-eling kok kesel. Lah nek esuk lunyu apa ora dolane? Aku yo nek ya mbong karek soalnya gune sawi ki bibit rono metu. Tapi nek sing metu dalan gedhe sing munggah rono kae gong tau aku nek motor. Pas nanti gune jeri ya rono. Lah engko roh apa ora kowe arah-arahe nek nggo motor? Tapi engko nek bature metu kono kan tetep melok ya. Lah sapa sing metu rono? Lah kaya bare aku lani lah tetep kan tetep melok. Lho, lah ro nek wong mlaku mosok kene ape ngenteni wong mlaku kok ya kesuwen. Tetep kene teko kono sik. Ora mlaku ngono. Kon ngenteni Mbak Par ngono, mbok kon ngenteni. Nek wong saiki ki rata-rata den Pak motor gak den. Lah iya, anu cerono limpek yo ya nek mlaku ki. Kesel. Kesel. Blok lek sumi lek saya yo mlaku tapi nek koyo aku Mbak Par ngono ki juga mlaku yo nek iso motor yo motor. Nah yo, aku yo Nah, kan jenah nek esuk lho rontok bleset-bleset lamur ngono. yo elon-elon lah serono esuk. Yo Serondok budal ngono lho yan rondok peteng lah ngono piye? Wani. tapi kan kemarin nek aku kulino mlaku kan metune ki jero, Mbak. Iya. Gak Lah yo maksude cara budal peteng lewat kuburan iku lho wani apa ora? are gak wani ge. Nek bature akeh yo. Bature akeh. Wis, engko Pak De tak kone nukokno ban sing nggo naleni kuwi lho. Bak ning nguri. Lah tukuke piro paling 3.000 kok. 3.000 tuku. Kok tak kone nukokno Pak De. Lah, nyelah nggonku game. Ora anggap balik. Kok pedhot. Ora bedino nganu. Piye mandi, ape mandi. Nggih. Mbah, lah ya lah ngono nyeluk ki Mbah pernah kok. Ya mak ya ora apa-apa. Kelem aku celuk mak lah ya. Ibu sitoke. Tak gembeng. Wis kan sampai nyadran. Resik-resik omah iki, Guys. Pegas desa, Guys. Ngono anak tamu kan ora kejuan Sarawak. Iki jane bermbok siap e bodho kaya iki, Bapak. Sing iki untuk resik. Sumpung karo Pak Sudes iki. Soalnya kese wong ndek ora iso. Nek ngene kan tekan dhuwur kabeh iki. Sawangannya kayak enak lah yang ngomong kok ngono. Yang dhuwur iki sawangannya ijek resik ya. Tapi kok jeblokan iki koyo ngono. Kayak pilih pinjam kok setel ya iki. Ini plastik, Guys. Gue nek wis tekan kene pindah mejane sing dikudu. Nek rodok teko kene. Apa lemari ngono ki lho, Mas. Jadi dhuwur ki ape mbok kei plastik, nek udan juga ngono ndak. Ngantek pirang-pirang sampai mas setahun. Ondo. Lah, biyen hilang ondone Pak RT kae. Enggak sih. Yo aku plastik iki piye? Gak cedok. Dipotong-potong tapi.
Kok gas desane iki kene iki nganu guys tanggal 30 Mei. Gas desa Kak Bumi. Jadi kok bengi kuwi kumpulan wong itu. Lho, ndak. Ning ndi? Termak ngono Pak RT. Lho, kene. Mau bengi. Apa? Paling ngapel do latihan jel-jel lho dilupukno. Lah dhisik kon melok jel-jel kon ngapalno gerakan ki. Waduh, lho wayutku gini. Bisa apa ora ngono. Arek kon ngapalno gerakan jel-jel. Kok mbayang awakmu dhewe. Ah, kaya gede. Dilanjut. Rencana iki ngene lho Bapak, jere masmu ki ape nyewa klambi tapi batik. Lah aku ki ambek Bu RT do ngomongan. Batik muntang batik sing koyo klambi dagelan kuwi yo malah lucu gak lerek-lerek kuwi. Mbah masmu Mbak sing ape nyewakno kuwi. Iki celan klambi batik lho. Ape maca opo ngono. Kok bayangno guys. Lagi dolan tambah resto deknane latihan. Yo latihan terus yo. RT 5 ki. Yo koyo Mbah Nar kuwi, kene kok urung mulai iki ndak. Lah kene wong pinter-pinter sedelok wis iso. Ndak. Pinter-pinter upak-upak. Upak-upak. Nyambuk paku. Dilanjut neh, guys. Yes, dilanjut neh. Istirahat guys, ngetno cah sekolah ya lho, olahraga di ring sampai tekan kene. SD Temulus 2 di ring teko kene ya lho. Emang dolaran yang omahe Bukti ngono? Ketok rek. Ke lho nganu sapa dipake pemelok kakak sekolah ke lho do olahraga ke lho nututi lho. Lho. Pemelok. Sanggih nderek. Senane Pak Guru lho. Cah sekolah guys olahraga. Leh. Alah, lerenge kok ngene sa pegel. Cithokku ki cuweng ngene lah. Ngono Serawang. Apa ning Serap Serawang. Iwangi sa, yo ngesa. Mama iwangi sa. Gumbar sa. Kemang ambek sapa nah? Naya. Dolan dhewe ya? Lho. Lho kok buke kok yo. Rene lho Nduk, Dipa. Anggek teko lis ki mang. Wis ndek bengi. Diparani Pak Erono. Lho kok bengi-bengi wani ngono lho. Wah, anak wong. anak wong. Daratan. Mbah Sawi ya pene ndi, Pur? Mbah Sawi ki lho pene ndi? Alah. Emang rombongane Rapa guys, anake Pak RT. Rapa kelas piro le? Kelas loro kan? Oh alah. Lah kok berpelukan lagi cah cewek-cewek ngelumpuk papat lho iki. Waduh, ara, kunci ram. Kunci re kok. Gimana teka iki, Pak? Lah iya cah papat. Sampeyan kemernyek gak buah. Sing guri ro koyo ngetril kok. Ra.
Ara. Do ngeti kae lho, ngeti kucing ning sor mobil ke lho. Tabrakan ayo. Dipal senenge kaya ngono. Mbok cilok cewek kabeh iki sing cowok termo parhan tok iki kene. Oh, alah mboke cek sibuk apa lho iki, Mang? Kandhani yo. Ndak anak cilik pokoke nek aku ndek men nek bengi put kuwi saisah, mbah-mbah nek bengi. Esuk kuwi karek masak karo ngedusi ngene wis polahe kaya lele digedhik. Iki guys, desih manasi sayur. Iki sayur semur sing ngene adik desih kae. Tak panasi, iki mau cek dadi es batu. Tak mbirno guys, iki wis rada ngene cair. Iki jek enek ayam guling 1 karo rongkonge 1. Pitik ayam kampung iki. Wis pokoke ya wis mame ya karo iki ya guys. Jadi desih mang sengaja gak blonjo sayuran arep ngentekno bahan-bahan sing ning kulkas lho guys. Kuwi tak masak isik. Soale iki enek apa-apa iki urung tak masaki. Dadi eman-eman ngono lho. Kok blonjo terus sing ning kene ora ndang dimasak. Niki yo sik enek sop-sopan. Lho. Kentang, brokoli. Guys, iki enek brokoli, enek kentang, enek kol, enek wortel guys. Iki bahan sop-sopan iki sik lengkap. Terus perpentolan guys. Oh, pentol yo jek duwe. Lah iku klanding. Tak kayak ini kene iki urang. Iki urang guys iki. Urang lembut kae kan tumbas telung bungkus. Iki jek 2 bungkus sesuk disambel. Nah, sing gelem yo desih dhewe lho guys. Tak suyo biduren maksud iki. Terus iki botok kae jek niso sakmene iki. Tak dekok ning kulkas. Terus gambas yo isek duwe. Iki gambas. Guys ning jero. Terus iki bayem wis tak pethiki. Terus tempe. Terus iki terong, tahu mentah. Wis mbok opo enek guys kacang. Tak masak isik ya guys. Dadine nggen gak mubazir ngono engko nek wis kawaken ya ngono kae nek wis kesuwen ning kulkas. Iki dhisik arep sarapan sik guys. Iki mau enek bakul rayeng iki dhisik tumbas lontong sambel. Oh. Lontonge iki loro cilik-cilik ngono. Sambele ya ora kaya nek nyambel dhewe ya guys, jenenge sambel kok bakul ya klonang-klaning, sambele bening. Iki Pak Su sarapan iki mau tak sambelno bawang. Sambel bawang disori kecap, terus tahu. Tahune tak kukus dang ngono guys. Iki campurno kene enak. Ora duwe capar ya dhisik ya. Wis jos guys. Wis sarapan iki. Wis mantap pokoknya lontong sambel. Monggo guys, monggo sarapan. Sarapan sik. Guys. Dhisik iki wis ora butah nggih. Rasane iki wis wah lah. Wetenge dhisik wis kruk-kruk gak betah. Oh, tak kei sayur kok enak ya, guys. Tak kei sayur sik, guys. Tapi sik panas sih sayure. Sik teni ya, guys. Iki guys. Lontong sambel tapi campur blendrang semur. Kentang karo tahu karo wortel. Mantap. Cek panas mongah-mongah iki, guys. Panas. Nek imbuh dek kaya porsi kuli. Wis ora betah ngompet, guys. Trungga iki nyapu lho dhisik iki urung bar. Urung tak barno tapi wis banget ngene engko nek
lambungku malah kambuh ya guys, kleson. Ya mending ndang mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap guys. Jok panas kuwae, gak mateng. Monggo guys, sarapan ya. Sarapan. Kabeh ae tanpa terkecuali. Engko dhisik tawa-tawa sing luar negeri tok. Sing ning Surabaya meri ya guys. Sing pengen iku ora ning luar negeri tok, Ding. Surabaya lah ya. Pengen jane. Semua family online tanpa terkecuali. Nikmat guys, nikmat. Guys, mangan ngene iki wis alhamdulillahirabbil alamin. Meskipun desih kuwi ora duwe mbaon, ora duwe tegalan. Kan anggere nek wong ki nganu guys, maksudnya cara petukan desih apa ngono kuwi. Kalau ramban dong telo rambat, kalau ramban dong telo sapang. Dadi ngerti nek desih ki gak duwe sayuran, maksudnya gak duwe wit sayuran. Ngono kuwi padha ditawani guys. Tangga-tangga niki kadang kancane desih sing duwe mbaon ngono ki, ayo ning mbaonku Mbak, ayo mek gedang, ayo mek jagung, ayo mek apa ngono ndek duwe tanduran apa terong apa ngono ki dijaki ya gajane. Tapi adoh mbaon iki desih iki nek cara kon numpak motor rono blakrak-blakrak ngono kuwi ya nek gak karo Pak Suwi gak iso. Urip ning desa iki ngono kuwi guys. Sayuran ini nek terima godhong telo sapah, godhong telo rambat, bangsane kemangi, bangsane godhong katas, bangsane apa katas sembarang kalir. Ning kene iki nek do duwe tanduran dhewe iki do dikon njupuk, do diparingi gratis. Kacang, apa ngono kuwi. Nek desih sabane mbawon. Angger petuk kancane desih ya. Ayo mampir nang mbonku. Ayo mek ngono ramban kacang. Ayo ramban ngono, denane sampean gawe story. Apa kae WA, jere kok apa godhong kates gantung, kembang kates gantung ngono, tapi mbane adoh, guys. Mbane adoh, posisine desih kela wis kerja ning gone anak lanang kan ya wis wayah mantuk, wis kesel. Dadi ape melok rono-rono ki ya wis males ya wis awang-awangan. Jane nek wong tawa sayuran, wong tawa pon ki walah akeh guys niki. Kudu ditawan-tawani ngono. Soale ngerti nek desih ki gak duwe mbaon, cara gak nandur apa-apa ngono lho. Urip ning desa ngono iki guys. Rukun, gotong royong. Ya cara ngono ki wong lah ya dak. Tapi nek wit kluweh ki setiap wong kadang malah rata-rata ki hampir punya semua. Soale setiap mbahon tetep enek kluweh. Makanya rego kluweh ning kene gak patek laku, guys. Nek trimo sayuran model ijo-ijonan ngene akeh ning gurit-guritan dengan wis akeh wong duwe. Wis ngono yo guys, kontene engko dilanjutne yo guys.
Pokoknya matur suwun bolak-balik buat semua family online sing sampun nyupport keluarga Desih, sampun menyayangi keluarga Desih, sampun dukung keluargane Desih. Desih sekeluarga bener-bener matur suwun sangat dumateng panjenengan sedoyo, dumateng panjenengan semuanya nggih, dimanapun panjenengan berada, yang ada di Indonesia maupun yang berada di luar negeri, semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu diparingi sehat, selamat, seger waras, wengi karo rino. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.